Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Imamul muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru nikmatallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Syahadatul kurama masyayikh al-'ayyah. Kunjuk kantor pepunden kita, datang para alim, datang para ulama, para masyayikh, minangka datang para simbah kiai, datang para bapak kiai, para ibu nyai, ustad ustadzah, para bapak haji, para ibu haji, ingkang rinendalu tansah sumandhing sumara datang setunggalipun kitab suci sing dhateng panembah estu ingkang tansah kita dherek. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon kedalem wonten ing Kukuban dusun pundi Mas Cengkewaan. Angel banget ya Cengkewaan. Setunggalipun dusun desanipun derek Pasar kecamatanipun Windu Sari. Ingkang rinendalu para ini sepuh tansah ndedonga nyuwun dhateng Gusti ngapurbaning jagat. Muga-muga putra wayah kita sami, khususipun putra wayah Cekirangan, Pasar Sari, Windu Sari, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia, Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban bapakipun praja satriyanipun negari, Bapak Kepala Desa Pasar Sari, Pak Ketua Dusun, Bapak Kadus, Ketua RW RT kang tansah kita hormati, sahabat dari Ansor Banser juga tansah kita muliakan. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian umum Naharul Istimah wonten ing Kukuban Cengkirangan, khususipun muga-muga panitia saha masyarakat niki ngamal saenipun tapi Allah Subhanahu wa taala. Kairing dhateng doa jazakumullah ahsanal jazakan kasira, amin Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah panggung kula kalih adik-adik anak-anak niki derek berkekaken suasana grup hadroh sholawat ngoten nggih Bu nggih. Rebana niki yang sedang sibuk dengan perhatiannya masing-masing. Ana sing kedo foto, ana sing kedo YouTubean, ana sing WA-an, ana sing TikTokan, ana sing ngeslot semua. Ora apa-apa terus gitu. Maton kowe seneng aku gampang. Angger kowe seneng bapak gampang. Tak lulu dhewe kowe seneng bapak. Entah selingkuh rono-rono. Mantap kene. Selingkuh ibadah. Alhamdulillah wa syukurillah dipun sepuyung kalian kanca-kanca kru audio sound system. Iki sone sekecok. Ku ngomong enak sae. Ya muga-muga tukang sound barang do mlebu swarga.
karo gerek jengset nyungki toa gendong pohon mikul sawon remek hati. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah niki acara pengajian selamat gitu nggih. Dados ingkang dipun lestari selamat punika setunggalipun pengajian ngibadah kita sami intinipun kagem keseimbang. Kagem napa Bu? Keseimbang. Lah kok kanggo keseimbangan lah nggih wong awak dhewe niku urip nang alam donya kadang-kadang mung mikir donya ngasih lali akhirate. Conten mboten mung nyambut gawe kadang lali karo ibadahe. Conten mboten wong ya teko ya syukur teko. Tapi krungu ya. Heeh. Nang isor apa nang panggung? Nang panggung bocah cilik-cilik nang panggung. Acara nang panggung wong jago nang isor apa nang kursi? Ora apik iki ngono kuwi. Ndak wis ora bener. Kursi. Dadi intinipun kagem keseimbangan. Wong urip iku cara dawuhe Kanjeng Nabi, wa mali dunya kaga'annaka ta'isu abada wa mali akhiratika kaga'annaka tamutu ghadan. Artine apa? Seliramu urip nang alam donya kuwi ya kudu nyambut gawe. Kudu napa? Nyambut gawe. Nalika kek nyambut gawe kaya-kaya urip salah masih ngono lho yu. Paham apa ora ngoten niku? Ora pemudane cekirangan barang kowe kudu sing sregep le nyambut gawe. Ngene wae. Ora dadi cah enom dolanan HP. Bengi melek-melek dolanan HP. Awan gaweane mung turu wae. Kuwi nek ana sing kaya ngono mau dudu sifat kasatriyan cekirangan ning wis sakjane kelakuane cocok karo lawa. Ngene wae. Sing sregep le nyambut gawe ning wa mali akhiratika aja lali karo akhirate, aja lali ibadahe sapa ngerti anak sedo esuk langsung rene. Iki napa mboten? Wong urip niku lak ngeten. Awak dhewe ning masalah sedo niku ora ngerti kapan mangsane. Iki napa mboten? Ya ora ngerti. Wong sedo kowe ora urut ning antri. Nek urut mestine sing tuwa-tuwa dhisik diteki. Iya ta? Wis entek sing tuwa-tuwa rada nom-nom sithik rampungi wis rampung kabeh wis saipul. Nek nek terakhir yo sing gotong sapa ya? Malah ribet. Dadi delenge wong sedo niku ora urut ning antri. Lah kata antri iki mung ngenteni panggilan Gusti Allah ngono lho. Sapa sing dipanggil dhisik kuwi ya sesuwan dhisik. Saged dipanggil jenengan riyin kula kantun ya kena. Utawa sakwalike kula kantun jenengan riyin ya kena. Den lho Bu, kula eling-eling saiki do toto-toto. Ayo mumpung do urip nang alam donya iki mau sregepo nalika ana selapangan eling-eling joraku cocok matur tolakul ilmi fardhah wong loro ilmu ki fardu wajiban. Eling-eling sing diwajib iki tenang wae lurune apa yu lurune sing jenengane wong luru niku kadang oleh kadang nggih boten nggih napa mboten kadang yo bawa kadang ora jenenge luru. Mula sing penting iki gelem luru perkara jenengan nalika ngaji selapangan jumpahan lan boten iki wis ora urusan ngono. Syukur gelem lakoni lan dereng ora apa-apa intine luru anggere gelem mangkat janjine ngendikane paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa man sapane mboten salaka kang nambah sapa
sapa man gelem laku, gelem nyetar terbite motor, gelem gawa mobile, kan bahasane lak ngono. Krana ilmu sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Allah bakal gampangin dalan sing nuju nang swargane Gusti Allah. Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu thariqan ilal jannah. Allahumma ayo takon dulur kula cengkirangan pasang sari iki kira-kira urip yo kepengin selamat apa sengsara? Ya normal kan. Arahnya ada sejajar. Arah sangat. Dok kepengin mulia apa cilaka? Mulia. Apik. Jos. Dok pengen dadi wong sing sugih begedhu utawa ora gagah apa-apa. Sing ngono malah gaya sing cedek. Ning tenan. Urip nang alam donya ki ora ana wong sing ora kepengin selamat donya selamat akhirat. Ora ana wong sing ora kepengin bejo donya akhirat ora ana. Ngene wae. Kabeh kepengin selamat donya selamat akhirat. Bejo donya bejo akhirat. Urip kudu seimbang. Kudu napa? Yo mikir donya, yo mikir akhirat. Yo ibadah, yo nyambut gawe. Nek urip seimbang apa iku? Yo ana kursi, yo ana mejane. Nek wis ana mejane kudu ana wedane. Iki seimbang. Lho kepriye to? Asem. Seneng lho kene sing ana kene syukur. Ora utang, ora ngombe. Ayo ana mejane kok ora apa-apane. Iki jenenge ora seimbang. Ngono? Mosok meja kok taplak tok. Apa kiai kon ngombe taplak? Iki lho. Dadi urip pancen akeh seimbang. Mulai semoga-moga iki dulur cengkirangan pasang sari uripe padha mulya donya lan akhirate. Allahumma. Allahumma. Yo la syarate wong kepengin mulya donya akhirate. Siji apa meneh nang bulan Muharram. Bulan apa, Bu? Muharram ki nek Jawa bulan apa? Ya. Bulan apa yuk? Iya. Bulan Suro. Bulan Suro, bulan Muharram niki bulan sing dimulyakake dening Gusti Allah. Eling-eling nggih. Dadi ana 12 bulan, ana 12 sasi, sing 12 sasi iki mau sing paling mulya, sing dimulyakake Gusti Allah ana 4. Ana pira, Bu? Sing 3 renteng-renteng, sing 1 pisah. Lah sing renteng-renteng pundi? Rejab, juk, ruwah, juk, poso. Ngono lho. Paham? Sya'ban, Ramadan, Rajab, Sya'ban, Ramadan kuwi renteng-renteng. Lah sing pisah Muharram utawa Zura. Mula nang bulan Sura niku dalam sejarah cerita kabeh nabi Gusti, Rasul Gusti dimulyakake nang bulan Muharram termasuk Nabi Adam ditampa le njaluk ngapura niku nang alam donya niki selama 40 tahun kanjeng Nabi Adam nangis njaluk ngapura le ditampa karo Allah kuwi pas tanggal 10 Muharram. Kula deleng-eleng yo. Yo ana sing takon, "Dik Ipul." Kok guyu ki lho. Yo nek ibu-ibu nek kali dik anake. Aja muni Pak. Wong umur kula kene ora 19 20. Nah, menurut saya aku wegah ngene. Nek ibu dik, ngoten lho. Nek rombongan apa niki kali kula Mas Ipul, lho nggih. Mas Ipul. Ono rodo nom apa? Ayangku. Nek rodo tuwa bakal nyeluke. Dipul dalam. Lanjut nang bulan Muharram niku cara amalan wirid sing istimewa dodoke le maca
macaku istighfar. Ngoten lho. Ayo Nabi Adam jaluk ngapura. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam jaluk ngapura. Nek awak dhewe aja maca istighfar astagfirullah. Yo bareng-bareng yo. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ngilman nafi'an wa istighfar ora duwe lisan kon maca Quran jare mripate kuku kon maca sholawat ora
sira rampung malah lunga. Maka lu kana lunga. Kok nguyuh ya? Mbok ya tak diken. Mulane ngaji kali kula iki coba pesan riyo. Ora yo ngomong kae. Kejet lah karo. Ayo to. Jare nglakoni dosa kon maca istighfar yo ora patek semangat. Nek maca tanggane kok le khusuk. Khusuk istiqomah jamaah. Oh. Sing cok glendeng tangga ki jane wong lanang apa wedok? Ya wong wedok niku pun lho. Ning kok sing akeh pengajian wis saiki sing teko wong wedok. Ya. Beruh lah. Ning aja yo wong lanang ki ora ono jagate wong lanang glendeng ora ono. Temenan karo cewek. Sandet meteng sampeyan. Tak kirimi kodam bayi. Bayi ini beremosen. Aja guyu deh, tak marah kesantet. Lah, iya toh. Kadang-kadang awak dhewe niku nek wong lanang lho apa sih? Wong lanang ki paling nek ngumpul-ngumpul do ngerokok karo apa kae ngombe sing kireng kebul-kebul apa? Oh, ngerti kok sampean kopi ini. Oh, wong kene ya ngerti kopi. Oh ya syukur, arep ngombe kopi. Ayolah, harus gawe kerja. Ning temenan iki. Ning suwi aku suwi kae pancen jujur. Yo ndong iki rondo aja. Ngomong wae lho apik kok wae iso dipek kok wae. Aku apik lho, hasilanke mati kok. Dadi ki rondo nek ditinggal sedo. Kasus siji ngomong apik apa sing lanang iki mati menes. Nek wong wadon ora mumpul dadi siji yo glendeng toko. Mulane do kae maca istighfar ayo ya. Cocok? Oke. Golek-oleh sapa wonge sing gelem maca istighfar dawuhe Kanjeng Nabi golek meneh. Kuwi malah ya sekali muter-muter. Boyo lereng wis Man aksara minal istighfar sapa wonge gelem akeh maca istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin mahrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge gelem akeh maca istighfar mongko Allah bakal paring siji nek susah diganti bunga. Ganti napa? Mulane carane ngono ku. Urip ki do kae maca istighfar, susahe men ora gampang teko. Ngono lho. Ning awake jenengan ora anggere wis susah dhek bae maca modele wong wadon ngono kuwi. Anggere wis susah, tenan lho dik mbokmu ibune kae. Ibu-ibune jenengan kok nangis lho tau to. Karo maca istighfar. Takoni anake ono apa mangan apa. Bapak iki gak susah deh. Gila apa bapakmu. Kayak dengan karo rodo cemiran. Syukur wis kapok. Mulane do kae maca istighfare. Ngono lho. Astagfirullah. Alhamdulillah. Sing nomor lorone Allah bakal paring ke jembaran. Sing nomor telune wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah paring rezeki dari arah yang belum kita ketahui. Jos termasuk sehat awak iki rezeki ngono lho. Jenengan nang dalem duwe kursi pok-pok ngene iki nek bokoke kudunen gajah. Ora kepoleh darane. Ora semak guyu. HP ini iPhone regane puluhan juta. Nek mripate belek terus. Gelem. Nah, halo opo ya ra. Ning matane setan. Ya toh? Temenan ngantene anyar senenge kaya apa? Cara perawan ngantene anyar ya seneng.
seneng. Ini malam pertama sing lanang anyang-anyangan. Ya ora sida breng lah. Ngeyel. Sekono lah. Lah nek urip dhewe. Wis muga-muga nang bulan Muharram awak dhewe mampu beristighfar, mampu bersyukur ya Bu ya. Temenan, ayo oke ana syukure supaya urip tambah tentrem donya lan akhir. Nate ngaten lho. Alhamdulillah. Sapa wae urip oke syukure. Ya yo, baik lagi yo. Terus pokoke belajar sama-sama karo Mas Saiful. Aja muni Pak Mas wae. Monggo urip bakal ditambah nikmate. Cerdas-cerdas ya pada asli ya. Pinter. Moga-moga urip iki bisa mulya. Alhamdulillah. Iyalah. Sebab urip sregep ibadah lan donga. Allahumma sholli ala sayyidina Bapak Ibu rahimahumullah, urip nang lagunya itu to gawe syukure ya Bu ya. Oke ora kira-kira. Jos jis ora. Jos jis. Urip kok kadang-kadang mau ngaku wae. Kula jamaah nuwun sewu lho. Nang hari istimewa, ayo sing pokok uripe do ana syukure. Ngono. La
membahagiakan. Ora nek ngomong karo sing lanang ora nyambung gawe malah Mas kok nyambung gawe. Ora mau ketukrak. Aku ki yo kemencer. Deloke tanggane kok rene kaca molongan numpak PCK. Masa. Numpak apa, Dik? PCK. Edan. Mulane ono kuwi ora kok syukure ora juk. Urip seprono seprene nang cengkiraman kok tambah aman tok. Boro-boro aku suruh Pak PCK. Ngerti kaya ngene aku biyen lagi tentara kan apa? Polisi ya polisi tidur. Wong uripe mung sawang sinawang Bu. Bener mboten? Yo iya Mas. Uripe mung sawang sinawang. Jujur pikiran urip nek dipek wong pangkat derajat urip bahagia. Derek mesti gini mboten? Urip dipek wong sing duwe usaha ora bahagia. Derek mesti uripe mung sawang nek ceritane kabar tenan Bu. Wong wadon nek sing legan kan jajane iki rada nom sithik kuwi nek kepengin bahagia, kepengin uripe happy iki ceritane diwayuh kiai. Ya wis, kelem ya wis. Malah sing wong ora jajan. Yo mbok menawa. Wis bulane urip to kae syukure ya Bu ya. Muga-muga saged nindakake Allahumma. Bahayane wong sing ora syukur ngeri. Nang hadis qudsi dingendikake man sapane wong lam yardo kang ora rido sapa man ngalah qodoi ing atase qadar lan qada ingsun walam yasbir lan ora sabar ingsun niku tulisan apa? Fal yal tamis. Lunga wae kan wae. Lunga. Anteme itu kan. Ada efek santet kok meteng. Lunga wae kan. Gimana? Robbat jiwaya luru pikiran sakliyane ingsun Allah aja. Mulane do sing sabar daripada ditundung saka dunya ono pengiran sakliyane Gusti Ibu nggih, wis urip ento kae syukure. Pirang-pirang jajal kala-kala rakyat sak urip sepisan. Nek sing lanang jago gitu. Denger-denger ngomong Mas. Matur nuwun yo Mas. Ngono gak jar. Dieling-eling cara ngono. Matur nuwun yo Mas. Mas wis seneng karo aku. Seneng karo anak-anak. Apa ini aku? Apa ini anak? Aku ra iso bantu apa-apa karo Mas. Aku matur nuwun Mas. I love you. Yo sing lanang iki guru aku dabungi kala-kala baca. Jajan. Ku nek tenan lho. Yo nek sing tuwa pripun yo ora kok. Matur nuwun Pak. Sepro cinta dipraktekake, paham ora? Terus selanane kalau ngono kuwi Mas, matur Mas. Terus kowe tetep mbok lebar maneh langsung meteng meneh. Lah iya, wong lanang nek dimono ku rasane dua lah. Ambyar. Ros-rosan ugel-ugel. Kepedhot. Wah, ambyar. Temenan langsung awal-awal. Pikirane langsung padha-padha. Aku ya isane mung koyo ngene. Muga-muga dhewe
syukron bilisan wong syukur ki ana sing bangsa pengucapan ngono lho mula pengucapan wis sing apik pengucapan wis sing nyenengake pengucapan aja gawe maksiat cocok boten sip ora ucapane sing apik aja kliru-kliru tenan lho Dik sudah dibujuk tak kandhani saiki tenan ya temenan aja kliru-kliru nalika pacaran mbokmu makmu lak kliru-kliru wis rusak bodol nalika pacaran ditakoni sing lanang basa kadang biyen kan ngono ya to mula asline kaya lanang korban penipuan kalau iku Dik sepirane Mas Icis barang didadake bojo kok sesasi rong sasi setahun rong tahun jebule sing wadon malah pukul siunge aja medeni lah niki wong wadon sakniki nek ora dikandani akeh gelem basa nek karo wong lanang liya bar karo bojone dhewe ora gelem basa yo wedokan opo dandan arep pengajian dandan arep selapangan dandan arep kondangan dandan arep kumpulan abune wangi bakal turu karo sing lanang kudu seminggu ra sikatan ayo abade mati mutah mati mulane do syukur karo Gusti Allah muga-muga saged nindakake ya Bu ya sapa sing akeh syukure bakal ditambah emane sapa sing bakal sulono syukur karo siksa syukur karo siksa cocok sakniki niku bab salat iki kadang-kadang do nyepelekake nek delok musala bangunane yo istimewa delok masjid bangunane yo joji ning kadang jamaahe sing kurang diperhatekake iki napa mboten niku tenan lho niki teng ngaji-ngaji niku napa tadi musala apa dalem TPG. Lah nek masjid mriki cenderangan nang ndi Mas? Musala. Oh niki. Mburi niki. Pagi sip nggih. Jos masjid nang tengah kampung. Niki nek adzan luhur asar jamaah langsung butuh ngono Mas. Wah. Tenan Mas. Jare iki tenan jare Pak butuh. Jare Mas Muko dimatur auto. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iwakan Jawa itu kurutu. Loro baru kembali jonan semoga-moga boten sak aneh-aneh sing pokok salat ibadah dilakoni nggih Bu nggih inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya salat jamaah dan sesungguhnya salat adalah sebuah catatan buat orang mukmin bagi orang Islam kita semua dalam waktu yang sudah ditentukan. Alhamdulillah inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta salat kanggo wong mukmin catatan sing kudu dilakoni kudu ditetokake lan wektu sing wis ditetokake ya Bu ya cocok matur sip yo nek panjenengan cocok kala-kala jajan syukur-syukur bengi gelem sholatan
Ini nek dalu do mumut tahajud ngono Bu. Do tangi apa ora? Bu. Jenengan nek dalu kumu apa ora? Tangi, juk napa? Ah. Sapa sing muni nguyuh sapa? Nguyuh basa pipis. Nguyuh. Bar pipis napa? Turu meneh. Yo ayo-ayo wae solo cewek bareng. Sakarepe yo muga-muga awak dhewe iso nindakake. Termasuk sing putra wayahe iki aja bosen-bosen lingi-lingi bangsa. Asane salat dilingi Bu. Dik salat asar, dik salat maghrib, dik salat isya. Muga ibu nggih. Iya aja mung dikarep-karep dhewe kono sesake penake aja. Ngono lho. Ya iki mau panitia ngendika jare apa ada kotak amal sing kagem anak yatim ngoten nggih. Biasane ngoten niku. Sing gawa sing ngasta gawa paring sing ora ngono jenenge yatim ngaji ya. Wis ngaji ya ora gawa kadang ora duit ibu nggih. Kula tak karo adik-adik iki sholawatan gitu ya. Yuk sholawatan ya dia. Sholawatannya sing sigra gembira. Lagu India. Saurung lagu India. Belum tahu? Ya aku tak warai so. Nanti lagu India Jawa. Ini kalau ngecek gitu. Wes tonton ini India Jawa. Oke? Indianya ini lagu ini. Hamko rotai sarinem. Jala litahi ngatim Batun, Markuna, Sulina, Ariem, Sri, Nur Siti Tuti kocok-kocokan ya tidak lama tuh di siapa ke? Nomor besek aku tak sholawatan kalau anak wedok anak ini jawab ya Cik jawab sing semangat jawab burung duit terus oke makanya semua orang rakyat kalau masuk orang menjawab lah dulurku ing pasang sari rima wengi ngibadahe aja lali salat limo jamaah kanthi utama moga-moga bisa ndadekake urip Satu, dua, tiga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana ma bi'ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkil
berkate muga-muga sesuk ibadahe alhamdulillah ingkang terakhir awake dhewe muga-muga kabeh padha eling karo wong tuwane iki mboten cocok saiki kek akeh anak kadang wani karo wong tuwa kek akeh kadang mantu nenengan karo para tuwa cono ora wong ya teko sing lo kamlaku ku saya ini kok mantu mengenai karo para tuwa ning nggih nuwun sewu nalika ana mantu menengi para tuwa kuwi aja yo dianggep salah iki nanggon mantune tok niku nggih aja nggih mboten wong kadang ya akeh para tuwa barang sing dibanten kathah lho saniki niku akeh para tuwa nek ngendika lambene ya ora lah jogone moro tuwa beda-bedake mantu barang yo apik. Apa yo apik ngono kuwi? Yo mantu sing sukses ngomong-ngomong ora larang-larang. Bodho wingi tekan sprint ngomong gitu. Wah, aku mau jeng winginane bodho hari raya Idul Fitri, bodho besar wis ora mikir apa-apa kabeh dipikirke mantuku kabeh. Kok apa Bu? Lah iya. Malah winginane ki teko pitik sak panjang omahku masih gede roti pirang-pirang mobil masih kae pirang-pirang alhamdulillah lek mantu sing saka ngendi to apian ya sing saka Tanggulrejo Tempuran sapa to ayo nak ipul dadi karo ane aku sing terakhir masuk walah ayo meprok kiai kok guys anek sing cekirangan piye to alah cekirangan pasang sari ngono yo karo wong tuwa merem kabeh wong tuwa apa ya kok yo aja nggih Bu nggih kula namung sifate ngelekke yo sing mati karo wong tuwa adik-adik barang ngono yo dia sudah mati karo ngono pemene wis nyambut gawe doele rezeki ya enakne ngono cedil-cedil kadang-kadang kok cedil-cedil karo wong tuane dhewe hitung-hitungan ngajine ngono rono rene klambine asek kaya meja tutup meja prasmanan jilbabe geser-geser kaca potongan kadang ya ajine rono rene ning kadang karo wong tuane karo bojone wae galake kok nek adem ya ono kenek ajaib adem mulane urip kok sing apik karo sapa wae sing apik ya ya duwe ati sing apik duwe ati sing nyono apik karo sing mawon insyaallah urip bakal diparingi rahmat Gusti Allah. Allahumma temenan kadang sing awak dhewe nyangka pikir wong ala urung mesti ana tutrape Gusti Allah. Nggih mboten? Kadang awak dhewe nyangka wong apik ya ora mesti apik tutrape Gusti Allah. Nggih mboten? Awak dhewe kok sing apik karo sapa wae sing apik muga-muga iso tentrem donya akhirat. Allahumma amin. Mari Bu nggih. Cocok. Matur. Yo selawatan akhir pas 4. Mungkin harus istimewa kecapan kudu rampung. Aja ngantek sore-sore. Mbok sore umpama masih jam 5 barangnya njuk umpama jam masih ora syarat sing bisa sapa baca. Apa? Enak temen Pak Ipul. Wow. Putra banget Pak barang. Ngarang Pak Ipul. Sorry ya. Ayo. Bu yo dosa kabeh ya toh. Nah, ini sore ini pengajian muslimah awit awal akhir kula matur donga ati dokter syukure maca istighfar kula wane
Ini cocok. Masuk. La la
syakirin hamdan na'imin hamdan ya rabbal alamin kama yanbaghi li jalali wajhika wa rabbana dhalana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Allahumma ya syaitan wa muslimin syuhada syaitan rijaya mahbubullah anta sabul hijayah hijayah Allah anta sabul karamah mahmud karamah anta sabul syafa'ah syafa'ah rijaya kamistanul hajat dan berbagai majelis ya Allah dari panjenengan menjoko malaikat papan inayat Rasul dalam menyenengan masyarakat sengkirangan inakum wabati kuban masyarakat tujuan sengkirangan ya Allah menuju syarif itu pasang syarif itu ya Allah pasang jamaah pengajian dan istimewa benar-benar sopo sawuh lah kita sakit rawuh sedang mawon ya Allah minaringan jebar rezekinipun panjang yuswanipun berkah samudayanipun memang masalahipun sunnah sholihah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi rabbil alamin al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim makaten semanten beragam kata lepatipun yang pangapunten asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi